kukus sing dupa kumulun nanging saged tian sang hanyebaking tamungku sagunging jajan nang saged tanyi dipisang reksi aneka putra kang anjalo saking wiyati Gojleng iblis lanat padha gegojek Ludra Manik Raja dibaku ya karo hadi-adiku padha ngumpul di inggih wonten sendika dawuh punapa Gusti iki ngene yayi awake dhewe wis pirang candra wis pirang taun wis pirang bulan anggone mertapa ana ing guwa caket ana ing Randu Gumaladi nanging ora ana manungsa kang lagi liwat ana kene kasindian dawuh Gusti hadi-hadine kula sampun koraketaken ingkang tebih kula raketaken kantun ngembuh Gusti kawula swanti dipun berlaki samangke sadaya boten wonten ingkang ujiwa sadaya sampun sementok ing gati sementok ing diri para wadya bala sadaya lho iki ngene adi-adiku dulur-dulur padha dikongkon ngumpul dikongkon ngestrini ngerjakake ngramekake nggone Hadimas Haryanto nek disebut garis miring Mas Gombloh inggih kok enten gombloe aku mung nyebutke iki duweni hajat ya kuwi hajate Lailatul Yaumul Hisan utawa kang sinebut sunat Rasul ya kuwi kang jeneng adi ya muga-muga nek den hajat ora ana larangan rubida apa-apa di inggih Gusti niki kula matur nuwun niki alhamdulillah niki pas bengi niki nggih pre saged ngrawuhi wonten kene Bapak utawi kene Mas Haryanto iki hadi-hadiku wis padha ngumpul kabeh sampun nggih kula sampun nglempak iki ayo padha tandang gawe iki dulur sing sangka Bangko yana sing sangka Pamenang yana sing sangka Linggau malah akeh yes muga-muga sesuk mben awake digawa mrana digawa kon main ning Linggau es nang Linggo meneh biyen nang Lampung wis pernah muga-muga terus sok mben teko kono inggih Gusti kula nderek niki
jaran kula raketaken wis mbok raketne sampun ayo padha mangkat padha tandang gawe nginjing bidal saking nagri turung Candramawa Hatok mungop-mungopaning sak pucaking wukir martabak bangsa merah Nasarti Surya Nasarti Surya mega lan gunung mancorong cahyaning kaya ndaru kang lagi tumiba lampahing para raksasa ayo mangkat aku ya mangkat kaya Gendendra Udra kang sumakala aku arep budal kayak ono dalanku alan gundi aku arep metu dalanku Juga
Ayo gawe kitalan, aku gawe kitalan. Aku arep metu. Dalan Gusti. Ih. Oh. Ai. Sakmeno wae aku kesel aku. Arso aku. Wah, apot. Wah. Aku so aku. Wah. Oh. Oh ayo. Oh, tak nutun barisan aku. What? Tenono aku. Tenono tekaku. Wong. Oh. Ais. Oh.
Oi,
Iya.